Edian. Oh. Panjriting kurang gestu
Yoy. Tuplas, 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 tuplas. Sawetara nggonku mbajutke lagu kuno saweneng pewujudan putih memplak kaya kapuk iki bangsane kethek. Kethek rupane putih memplak. Yen to kowe bisa tata jalma, kowe duwe jenengmu sapa kowe? Sira tambuh lan aku. Iki Begawan Anoman. Begawan Anoman lho pendhita iki. Ya Ramandaya mati, Ramandaya mati. Ya Maruti, Maruti. Ya Sang Senggana piyuh piyuh piyuh. Nadyan kethek ning jenenge akeh banget parat. Ayo kowe sapa iki? Minangka dadi pangarsaning Gol Agling Negara. Pangkatku Temenggung, jenengku Temenggung Sudirkawati. Temenggung Sudirkawati. Yo. Ayo sing mburi kuwi sapa? Tampu kalanaku iki. Ompleng-omplenge gegedhuk saka negaring bikungkung mbura pangkatku Temenggung, jenengku Temenggung Wanengpati. Temenggung Wanengpati. Yo. Kakang Sudirkawati, piye? Ayo iki ana kethek sajake pendirangan mripate kaya lanang-lanang dhewe. Ora usah kuwatir Yai. Yen pancen ora minggat saka papan kene didalake rica-rica wae iki Anoman iki. Ayo. Yen to kowe sakloron iki ora mung kowe sing maju ning palagan nanging akeh wadyabala saka manca negara pepak andher katitik saka umbul-umbul mahatus-hatus nyedhaki ana tepes wiring negara ing Darawati. Ayo iki bakal arep apa? Mangko to Anoman. Krana alus tak gawe becik kowe minggata saka papan kene aja malang kathak nyekati dedalan. Iki gapura mlebu ning negara Darawati. Mula sumingkira. Ora kena. Lho, piye? Ora kena. Sapa wae ora kena lubeng jo negara Darawati dina iki. Lilanana aku lubeng jo negara Darawati. Ora kena. Lho. Ngerti ento iki bakal gawe dadaning pasulayan. Yen perlu bali ondalan, bali mulih. Aku gelem mulih, waton bisa nyangking sirahmu Anoman. Ayo. Itu pancen kowe wani Anoman. Maju kaning atuku tebiak dadamu, ora pecah igamu, ilang nyambekmu bagumang batangmu Anoman kowe. Ayo, yen to kowe rontok igamu maju. Ora semingkir kelakon diati apa kowe? Oh! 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 Ayo, maju barang.
Ora pecat lajat opo kowe kowe ho odiar kowe no gedhe dasmu modar gedhe dasmu modar kuwi jaluk no kuwi kuwi jaluk ayo ora kena ayo adian wah waduh ayo Cendho ayo pecah dan kamu kowe iyo kowe panen wah ayo aduh etian aduh tandang lo waduh wah waduh woi waduh widian wah tumbro wah loh Sabuk Saloto di Museman. Iki Anoman Pak. Ya. Ayo. Wah, yo. Tubruk ora kenek. Awas. Oh, wah. Etian. Hut. Parat. Wah, disepak terus. Pak, hut.
Etian. Mati aku. Hot. Ah, oh, ah. Hot, hot. Hot. Wow. Wah, wah. Oh, wait. Oh, wah. Abog samaton ti mungsuhe barang. Iki mungsuhe. Konangan Murdaka Dendha mati kowe le. Yo, kecekel mati kowe. Yo, woi, woi, woi. Oh. Bumi gonceng kanthi langit kelop-kelop katon. Katol yen sanging sang mawe andrung. Wah, menteleng mripate. Tan musik tan lupah. Apa sajake minder anggonku teka iki piye? Ana wong minder kok magut ning palagan. Nyalimu cilik wele. Sapa jenengmu? Raden Arya Gatotkaca kowe sapa? Adipati Murdaka Dendha. Adipati Murdaka Dendha. Iki Gatotkaca Ayanana. Lah ta. Ora ngerti kasekten ning Murdaka Dendha. Aku ana negaraku dideni sakabehing para kawula. Sapa wonge ora miris karo kasektenku kok kowe magut ning palagan kok nggih bunci apa? Apa kepengin pecat nyawamu, apa kepengin soroh nyawamu? Apa kowe waleh nyawang srengenge metune saka wetan? Iya, yen kowe nandhi kridaning Murdaka Dendha. Eman-eman bagusmu, eman-eman gantengmu le. Minggato. Yen kepengin ora sampurna patimu, minggato. Apa ki mau? Yo. Waduh. Waduh ya. Kena kisot sikot iya. Woi.
Wah. Lindho bumi konceng kumaludha kentor ketok Kornita kagiri-giri ladalah sumingkir wadya blombi kungkung para yen mung cepete ora dadi gawe sumingkira ndak kokome gedhe wong Darawati oh. Ah! Tipamu kowe. Penyakit yaksat. Jare negara Ndrawati iki ngendelong wulung depa dawane.
Kewalan Ponco Bakak lawan Kusumontali. Wadyabala Ndarawati sumingkira. Tak labrangi Baladewa kowe ana nggon. Baladewa ndi musuhe? Patipis penyakit. Yayi, wonten dawuh Kang Prabu. Aku iki arep kerja tenan. Aku iki arep nyambut gawe tenanan, aku bakal nglabrak Kusumontali. Iki dina wis medhah Wadyabala Ndarawati. Kabeh kendang kapracondang jare kena dayane si Kusumontali. Mula lilanana tak labrangi Kusumontali. Mengke miyen Kang Prabu. Piye? Kowe apa ngina? Kowe apa ngremehake kang dadi Ponco Bakak lawan Kusumontali? Mengke riyen sabar. Sabar piye? Ngerti iki di negaramu banget kesur kawibawanmu. Banget jumplangake kawibawanmu. Lah kok kon sabar piye? Mengke riyen Kang Prabu. Ing mangke menang Ponco Bakak mboten kedah kumrungsung ing penggalih nanging monggo dipun tata kang kanthi lahir batin. Tatane piye? Kang Prabu, Kusumontali menika sawenehing yaksa ingkang sekti Mahambara. Nanging kula mboten ngina utawi nyepelekaken dhumateng kasekten paduka boten. Ananging mimpangipun boten kedah dipun perangi kang sarwa akal utawi tata lair nanging monggo dipun raos batin ingkang prayogi. Karepmu piye? Dene kula mangke badhe tilar praja. Loh. Perang gedhe. Ana parang muka kang teka kok malah kok tinggal prajamu ki piye? Sebab mboten kok kula menika kawon ngadepi pacoban mboten nanging kula badhe ngupadi sawung murih kasembat ing sedya saged nranggulangi parang muka wontenipun Kusumontali ingkang gawe geger negara Ndarawati Kang Prabu. Oh ngono. Inggih. Bila mekaten monggo sesarengan sak lampah kula ngupadi mimpang Kang Prabu mboten kok kawon-kawon parang muka mboten. Oh ya yen mangkono akamane kang dadi kersamu. Kang kula Garakaca kula wonten dawuh. Ayo. Bebarengan salakuku. Andum kabagyan Kang Prabu. Ya mangko Yayi. Aku tak semene njaga-jaga marang negaramu. Kula badhe ngupadi sawang kelawan ingkang putra pun Garakaca. Ya yen mangkono. Sekri Joro Mayu Bagya Yai Krishna.
sigra kang bala tumingal campa samya ali lertatet wilateng kata dayang gong mangoncang niti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara mangko temangko sawetara nggonku ana petamanan negara Pancawati Denda iki ana sawening wanata sulistring warna persasat urang candra luwih warna endah hangungkuli endahing swasana kebyar-kebyar busanane edi peni kang dadi busanane mencorong kang mawa cahya ora pangling iki para widodari sanga ingkang adhep ana ngarsa pandhanipun ing petamanan ing negaring Pancawati Denda. Inggih sinuwun saderengipun nyunaking pangeksa magung dumateng paduka sinuwun Prabu Rama Keling. Nggih. Wigatimu apa? Kawuningana dene kula ugi sedaya para widodari ingkang suwan-swita wonten ngarsa paduka amung kepengin leladi kepengin dados juru masak punapa kemawon wonten ing negari ing Pancawati Denda mriki sauger sedaya para widodari sanga cacahipun kepengin swita wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Rama Keling. Mila makaten sinuwun menika saking pambudidayanipun raos tresna kelawan paduka Sang Prabu sedaya sami anjog andher anggenipun sowan wonten ngarsa paduka tampi paswitan kula mangko to mangko. Kabeh para widodari aku ngerti kang dadi katresnanmu marang Prabu Rama Keling. Dene jeneng sira kraya-raya ana petama negara ing Pancawati Denda jeneng sira bakal swita ana ngasaning sun. Mangerti ya. Yen iki dina wis dudu wektune Prabu Rama Keling nampa marang paswitanmu. Sebabipun napa Sang Prabu? Ya sabab Prabu Rama Keling iki dina wis kepengin sampurnaning pati marang kasedan jati. Mula aja mbok bebidung, aja mbok gawe kogel raos ingsun nyumurupi marang keendahan widodari sanga. Mula mangkono ndak jaluk jeneng sira lumengsera marang petana negara ing Pancawati Denda. Dene menika sampun dawuh saking para Jawata supados kula swita wonten ngarsa paduka sinuwuning Pancawati Denda mriki. Lepat dosa kula menapa menawi ta ing mangke kula wangkal mboten saged swita wonten ngarsa paduka Sang Prabu Rama Keling. Mangerti ya? Aturna marang dewamu yen ta aku ora bisa nampa marang paswitanmu. Sebab iki stiti wanci nggonku bakal ngudi sampunaning pati malah iki dina
aku marang nyuwun marang kowe kabeh duduhna dalan sampurnaning patiku. Yen to jeneng sira nduduhake daling sampurnaning patiku, alung jeneng sira minggata sangka ing papan kene. Langlenging triya mangungkong kanduan rimang lerlena tanpa kanen Ya jagat ya Bathara, lumengsering para widodari sanga kang ngadhep ana ngarsaku. Lengser sangka ing petaman negaring Pancadenda iki ora pangring Kakang Anoman Rama Ndayawati inggih. Sinuwun. Sadipun nyuwun agung sumengking agung bateng paduka sinuwun Prabu Rama Keling kula ingkang sowan sinuwun. Iya. Wigatimu apa Anoman jeneng teka ana ngarsa panjenengan ing kene. Kawuning ana sinuwun. Duk menika semanten kula panca bakah kelawan Usumontali parang muka sak negaring bigungkung pura. Temahan kula dipun getak untal. Mboten ngertos sangkan paraning dumadi. Ngertos-ngertos kula sampun ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Rama Keling. Oh ngono inggih. Ya yen mangkono ambuk menawa Gusti Kangkal Jagat memancenake dina iki jeneng sira ngadhep ana ngarsa panjenengan Sun Anoman. Inggih sinuwun matur kuing panuwun pangabekti kula mugi kunjuk. Ya, ndak tampa banget panemangku Anoman prayogakna lenggahmu inggih. Mula kebeneran nggonmu swan ana ngarsaku. Liripun kadosa pundi sinuwun? Yen to iki dina aku kaya rasa wis bunder nggonku bakal swan marang ayunan sampurnaning patiku ana ing kasedan jati mula iki dina Anoman aku nyuwun marang jeneng sira marga dalan apa supaya aku bisa marang sampurnaning patiku Anoman. Makaten sinuwun. Ya menapa katen monggo tedhak dhateng negaring Ndarawati tedhak manegara Ndarawati inggih. Dasarmu apa kok kudu temedhak negara Ndarawati? Sebab Prabu Kresna menika titisipun ingkang Rama Paduka Prabu Rama Wijaya. Oh mengkono. Menapa katen? Sinuwun monggo swawi kula kanthi dhateng negara Ndarawati kedadipun sampurnakaken gesang paduka kelawan Prabu Kresna. Ya yen mangkono Anoman kantinen ingsun monggo monggo sinuwun.
sangsaya dalwararas Abdul kang lintang kumodap sono tengah wengi lumrang kanda ning apus pita kaniwan ing putya nira sang dwijawara mrengeng swaraning matu pranta manung sangsarining kembang ana kidung rumangsa ing wanci wangi ayu lumut ing rata luputan bilahi kabeh sing setan datang buron geni atemahat tirta malih atekan ana cedham ring mami guna kudu parsena ana kidung rumangsa ing wanci wangi